mentes tur teges datan tumangsuh pepunden kula Bapak Sungkono. Dasar piyaine bagus, mantene lantang, tahun ngarep jirinar dalang manten. Aku tumu tak dungak-dungakno aja payu. Lah terus aku kono apa nek kono payu? Nggih sagungipun tamdangan lepat kula ngapunten. Adicara sajengipun katur kanca-kanca Sinoman tapi juru ladi ora usah kuwatir. Pokoke nggone Pak Sungkono somben ketua karo wakil ketua wis ngasto hati. Dadi ora usah bengak-bengok wis karek halo, kene kurang loro. Nggone Pak Sungkono somben wis ditumbaske. Online nggih. Sinambi ngedalaken dahar pasugatan panglipur tari. Bagi keluarga besar saking Condro Sumirat menika wonten tari Sorote Lintang ingkang dipun pangarsani adik Kansa, adik Sipa, adik Nadia. Semoga sinambi mirsani kebiar tari Sorote Lintang kanca-kanca Sinoman ngedalaken dahar. Yuk kaseta laras. Nggo babang cakile nganggo gamelan. Terakhir mergo kengko dahar es podeng, terakhir es puter. Volumenya tambahi mas ya. Foto tadi yo
Mbon lah. Cek kurang ya. Engko balik neh. Ya sampeyan neh nek sing nanggap neh. Nggih matur suwun adik-adik. Jantenan. Langsung nyedak karo Pak Priyono. Heeh, amplope sing nggawa Pak Pri. Ngono kuwi nyatesaken mesti ya. Ping 4 gak 450 to. Nggih, matur suwun. Nggih, paripurna. Semoga kantor perundangan ingkang sampun pikantuk sugatan dahar. Sinabi dahar panjenengan sami kalau mau sampun kasugata tari soroting lintang dipun pangarsani adik Kansa, adik Sipa kalian adik Nadia. Sinami nyedapi pasugatan ingkang sampun kepareng sumadyo mbok menawi masih badhe nyanyi nyuwun napa monggo. Kang Suyat lho ketoke tenan. Kang Suyat njaluk apa Kang? Mumpung bojone gak melu njaluk apa? Njaluk apa? Wes. Mosok mbah wong lebak kon nyuwun gak enak tutuke satpame kok. Nek Kang Darmo ke biasa enek sing wedok karo rais padha ae ngono. Mbok menawi juragan ayam ngantepan nyuwun Bageng nyuwun apa? Ada kok cah sekolah nganggo prei barang lho. Oh, gigike sakit. Lah kelo jaluke pupus sing nelongso. Kaibote reneng. Nelongso sing piye? Nelongso penek no blimbing kuwi. Jan sing lor jan kaya tekku, jan piyai iso kimplah-kimplah kaya duda gule. Bojone Mbak Wong Lebak ki biyen ya cilik ngono kuwi kok. Bareng mudina pladu lho. Kiai yo salah siji ya. Ya pokoke mangke ayo. Mereka keluarga saking Lebak nyuwun nelongso. Jantenan. Aku malah ra Jawa nek lagu iki bareng. Sarawan Indra Nalendra Yaksana Langka Kunes Rukun Semoga sinabi dahar Kunes Wicarane Senggake, Cok. Pangapunten, Pak. Iki wau lamat-lamat. Cek drengap-drengap ra apa-apa. Aku ya urung tau krungu. Ya.
Sik. Malah Kyai Nglebak sing ganas iki krungu-krungone radio kok. Beda karo Mbak Nardewa. Isine kok jaluan kok cublek-cublek suweng. Piye, Dok? Aja hana rasa uripe manungsa pasrah pasti mengarsane yang witi. Semoga kata pertandingan ingkang katemben lawuh dipun paringi papan palenggahan menawi katemben lawuh. Bagi katur pertandingan ingkang dereng foto niku keluarga saking Kedung Gede katemben lawuh monggo Pakde dipun paringi papan palenggahan. Oke keluarga besar ingkang dereng foto saged dipun lajengaken foto. Banget orang ngira nangsa hatiku sarawuhe kang adoh-adoh mapane pancen dipisahke dene kabar saraju motan samong hantu hantu mama lesmu kang nyototen tiatiku suku ngeregendat goroku rasa mikir Yo Segak oh lah segak nih samit ya aja hana langsa uripe manungsa pasrah pasti mengarsane yang witi. minangkani panyunan sedulur lanang saka Nglebak nelongso lah cantelan. Nggih matur suwun katur pertambangan ingkang sampun kepareng rawuh maraswan ngabiyantara kasuwun pinarak kanthi matin ngayun sinambi nyedhapi pasugatan kang sampun kepareng sumadya lumantar kanca-kanca sineman tapi juru ladi meja saking Plumbon ingkang ripanegan sang mangke apabila mangke sampun paripurna samudayani pranggen paring pasugatan mangke paring dawuh tawi saspita dhumateng kula paripurna dahar karajengaken tirta pangendhake rasa
es podeng medal, mangke terakhir es puter terus doa. Mangke katur punden kula Bapak Sungkono makili Pakde. Nah, perwakilan tamundangan. Nah, niki kamargi biasane ari biasane ki nyanyi. Biasane lewong samboyan Pakde. Monggo Pakde Sungkono kasuwun berkahipun. Nah, nggih, monggo. Nah, mangke jenengan rampung terus doa lah, mboten. Napa surane? Sewurane napa? Calon manten lancar somben kok. Pokoknya aku nyuwun, pokoknya aku campur sarine bengi ae. Bengi gembrung ngantek temu manten terus bengi bablaske campur sari. Nah. Komplit, ya komplit tak rul. Kae lho wonge. Apa kowe tak panjeri sik? Moga manut ya sing rada sigrak ya. Ayo langsung ketipunge. Ayo ketipunge alah ben gak ngantuk ayo. Langsung tublak tuntak. Ye ho ho. Solo yo ning kutha Solo modern budi ing taman curug ing pinggir Bengawan Solo modern budi awan lan bengi do suka Jaya Audio ikan ambiar yo ning kutha Solo modern budi ing taman curug ing pinggir Bengawan Solo modalan mudi awan lan bengi suka
Kakung, Pak Putri, Pak D, boleh ingkang dereng foto monggo. Suka-suka welinge jangan lali. Suka-suka welinge jangan lali. Mau? Santunan. Nggih menika sampun kasugata Taman Juruk sampun dipun aturaken. Nggih, monggo sinambi foto keluarga ingkang dereng foto. Keluarga besar ingkang katemben lawuh, semoga ingkang dereng foto kalajengaken foto. Sinambi kerantu pasugatan kantun es. Mangke paripurna mangke paring sasmita tapi dawuh kalian kula. Mangke paripurna anggenipun paring pasugatan samudayanipun. Mangke kasuwun berkahipun, mangke paring dawuh utawi sasmita kalian kula. Bagi paripurna kalajengaken doa. Sagung pasambengan purwa madyausana sinambi nyelbi pasugatan ingkang lumantar para kadang-kadang juru ladi tapi sinoman. Somben nek mladen banner kudu dipasang. Apa Mas sinomane? Sinomane napa ruwet budaya? Napa? Lah ora sulit maju. Pokoke nggone Pak Sungkono somben banner kudu dipasang. Hate telu. Mosok sinoman kok sukar maju gitu ya eneng lho. Beda karo nggon aku padha mlipir. Oh sukane do. Wira nggone Kang Suyat. Nowek nanti nowek. Lungguh nanti nowek. Calon mantel anyar, njaluk apa ora wek? Juragan katul, nyuwun apa ora? Nun, oh ngopi diumbeni seret piyai sepuh ki ya ngono tenan kok. Yoga nirul beda karo yoga nggonku. Nek yoga nggonku tuwek sithik pateni, nek yoga nirul gak diwet-wet. Pokoke yoga sepuh-sepuh ki rul aku mung meling karo kowe rul. Aja pati-pati dipendhem nek rung mati. Ya. Aja pendhem sik nek rung mati. Ya salah gungkas ki rampung ki ayo. Dar, ayo kese kok dar gentenan. Ayo Kak. Sing kaya bojone Darmo nglebak ki ayo. Calon ya. Ayo. Wah jantenan iki dilungkas iki ya kimplah-kimplah kaya bojone Darmo. Cinten niku, Pak. Kae lho bojone Darmo kae biyen ya cilik ngono. Oh, cita Bu. Kae lho. Oh. Musa digoncer gereh iki lho. Musa saiki jurak tebu iki lho saiki rada awake sak kimplah-kimplah. Ayo, suket apa suket adat? Tak kira codet. Ayo Dok, ayo ngaturke apa? Niki ngaturke luput mawon, Pak. Bacok bosok kok ngaturke luput. Lho kok langsung kono tublak tuntak ayo. Tublak tuntak Mas, yo. Lah sing apik mergo kene iki ya penipung kondang. Pun. Senengane nowek iki lali janjine. Minggu sing tak tunggu
kadung dandan kowe ora teko hae Lepas surat pangapunten para tamu undangan 5 menit doa rampung ngentosi doa. Nah, biasanya nek gak ngenteni doa ki rezekine dilongi 40 dina. Iya. kilo niku Pak. Lho tenan. Takine pladu entuk iwak blas ra entuk. Entuk ya cilik-cilik ngono. Ayo. Njimuk dhewe. Carane kowe ning ngerti. Telagakno sajak nyukriyani. Atiku sejane kansan karo wanita liya. Madune aras Kawis tinggal kanca-kanca sinoman. arta tiga. Kami juru lagi paripurna akhiripun paring pasugatan dahar es podeng sampun paripurna setunggal lagon paripurna mangke langsung doa. Idal idul idal idul Dina minggu sentak tunggu kowe ngajak ning pawon mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS rambelasi yen tak telepon malah berpateni mangkel aku mangkel yen kepetok irungmu mesti tak jiwa lah jiwa lali janjine kandhane alesane mangkel aku sapa wong sing ora gelem kadung dandan kowe ora teko jan-jane kowe ngerti sajak nyukriyani hatiku sejane kencan karo wanita liya. ole ole lo ole lo Kawis tinggal kadang-kadang sinoman sampun paripurna arsa doa pemunden Bapak Esyanto medal saha pangenan kula sumangaken semoga Pak Esyanto doa. Nggih, tawis pinarak rumiyin doa 5 menit rampung. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa wa habibina wa syafiina wa qurrati ayunina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa adimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqtilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayati min jami'i khairati fil hayati wa badal mamat. Barakallahu laka wa baraka alaika wa bainaika wa bainahuma jami'a wa bainahuma fi khair. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan fil jasadina wa ansiyatan fil ilmina wa barakatan fil rizqina wa tauban qabla mautina wa maghfiratan badal mautina. Allahumma hawin alaina bi syakaratil mautina wa najatan minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighira wal jami'in wal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i min wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Rabbana arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrari aziz ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sagung pertambangan kula pribadi minangka talangi basa sudah kene ngatur kula minangka pangendali wara kula pun Ki Hendriyono Ndumlengan Pitu Ngawi. Apabila wonten kalebatan lepat pun pangapunten katur para tamu undangan mangke Jawa Tasto. Manten kakung putri wonten Wiara Ngajeng. Mas manten kakung putri kalian tuan rumah Gesam monggo wonten Wiara Ngajeng mangke Jawa Tasto. Sagung pertambangan ngaturi sugeng kondur, sugeng perpisahan. Mugi-mugi sakundurang sami wit saking papan dalipun Bapak Priyono sariwit Ibu Kartini tumuju papan sewang-sewang witan samanggi rahayu basuki. Ing pasono wabillahi taufiq wal hidayah warido walinaya. Usikum bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem mengucapkan saking pertamu dengan moga tansah atut runtut reruntungan.